mobil truk kok iso tekan kuburan, bro. Oh ya anto, iki ampun iki kok lho cewek nang mburi to. Iki nggo cewek-cewek nang mburi iki. Jal mobil nang kuburan iki lho jal iki. Ora dia masuk akal kae, dalan koyo ngene. Eh. Ora yo antik yo. Iki antik iki. Tekan ngediam iki yo motor apa nih udara apa nih yo. Eh? Oh, supir koyo ngono kok dia di iki supirnya iki supir susu. Seneng numpak susu iki Mas iki. Ilang ora enak. Ada lagi. Luah pun iki. Wong mobil kayak ngene kok iso tekan kuburan. Blablah kita sebelum iki jono menusane iki to. Wah, iki bro titane bro. Titane karet bro ya. Ndi? Ya Mas iki men nutup terus nih lho. Ben nutup terus. Ya iya kan. Jadi gua cover. Dan lagi orang masuk akal lagi. Isinya dua udah cover ini. Iki tekan kali gede. Jam 1 diparani mobil terdam. Logika tidak masuk akal lur. Sampai turun dia langsung kemana? Hilang. Hilang.